Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang bocah-bocah kelas 8 ingkang kula tresnani. Sugeng pepanggihan kali kula channel pendidikan Murlan Candiloka. Kita saiki sinau ngenani bab jinising tembang mocopat. Winginane wis tak jelaske artine tembang mocopat lan paugerane tembang mocopat. Saiki kita sinau ngenani bab jinising tembang mocopat. Saderengipun kita miwiti pasinaon basa Jawi, kita ndonga supaya sehat lan aja lali jagi kesehatan lan bendino nganggo masker lan wiso. Jinising tembang mocopat iku ana 11, yaiku Mas Kumambang, Micil, Sinom, Kinanti, Asmarandana, Gambo, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Megatro lan Pucung. Mas Kumambang ku artine ngambang ing jero kandungane ibu. Micil artine lahir ing alam donya. Sinom nom, Kinanti tuntunan. Asmarandana artine tresno marang liyan. Gambo cocok utawa sesuai. Dandang Gula yaiku wong sing lagi seneng-senenge. Durma dermawan utawa weweh. Pangkur nyingkiri hawa nepsu angkara murka. Megatro sakratul maut utawa roe metu saka awak. Pucung kapundhut. Iku sing kita sinaoni jenis yang tembang mocopat ana 11. Iku mau arti-artine lan wis urut saka wong sing sadurunge lair ing donya nganti tumekaning pati. Oke. Matur nuwun. Ana 5 pitakonan tulung dijawab. 1. Apa kang diarani tembang mocopat? 2. Sebutake jenis tembang mocopat sing kok weruhi. 3. Kepriye guru gatra, guru lagu lan guru wilangan tembang mocopat Dandang Gula. 4. Gaweya teks tembang mocopat Dandang Gula sak padha wae. 5. Jelasake artine tembang mocopat Dandang Gula. Pasinaon iki ana candhake bersambung. Kita sambung meleh pertemuan selanjutnya, yaitu ngenani bab watak tembang mocopat lan notasi lan teks tembang mocopat Dandang Gula. Mari ngono praktek. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.